Derek iki para monggo Mbah Subur Selain keluarga Ageng Andara musik pahargian dalu kalenggahan Dara Sopak Libur Jaya di Permor Tamu Dara Sundil Mas Agus monggo yo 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 hey Andara berkah audio atau jadi pertama Sopak Libur dalam agung dan kelomba wow yo yo Terus saya sekedip nih ge. Betul ditelas nggak aku? Oke, saya nutup di ukuran. Caketan sak
Bekas Moro Mbah Subur ngeteraken sembah nuwun Mas Agus. Barjo kliwon capek gunung nyemanggaken monggo. Pun katur jenengan mangke kersanipun gayeng melih. Nggih. Boten niki boten bawa. Pun derek ki mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng presani campur sari. Sageta lancar campur sari. Niki tunggu Bapak Kasun. Sageta lancar bagya mulya sak lamya. Nggih, amin. Nah, niki kita termasuk doa kok Mbah nggih. Langsung. Nggih boten tiup kancane ya? Lah nggih. Oh, nggih nggih. Aku lho wedi nek mboten tiup kancane niku. Nggih. Nah, nika Kang pundi Mbah kancani rencange pundi? Mau wis kandha karo aku. Iki boloku ndek sore iki. Mau wis kandha, kowe aturke anu iki sawerane ngundhat lali buka iki takokno ngono. Lali. Icik. Heeh. Monggo Mas. Malam minggu. Bagi orang yang tidak mampu. Ayo Mas. Mau ke pesta tak beruang. Akhirnya nongkrong di Iki engko pas tenan lho ya. Heeh, 1 2 3. Syukur bisa nyawang keturutan
aja kesusu. Buru yo buru sapa ya. Marah iki ngeten lho. Piye? Mbak, Pripun? suwe mboten nate kangge iki dondak jandu gonyak Oh, banyu. nggih. Lah nek Alah, bedino alah. kangge mesti Oh, lanyah. ngono. Ya Dadi lanyah. mendino ya kudu dinggo. Awis-awis campur sari marah iki. Sok Syukur bisa nyawang keturunan desa dadi raja ini ora iya gane padha matur sembah nuwun ya, Mbak. Matur nuwun, sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun, Mbah? Nggih. Nah. Matur suwun, Mbak. Sembah nuwun Mbah Harjo Kliwon bareng pareng dherek panglipur niki wonten ugi dawuh saking jenenganipun Pak Sadiman. Nah, taliasipun katur nyumanggaken mengko dhateng pundi papan malengganipun Pak Sadiman. Nah, supote diaturke. Nggih. Mentara men. Terus sebab pun pasang sama tawis. Rombon nyanyi lho Pak Wok. Paringi lagu kedanan ki mawon. Kedanan. Nah, iki pun nyumanggaken Pak Sadiman. Oke. Wis pokoke nderek. Wis panjer kalih lagu iki siap. Pun monggo.
Sepo. Sepo niki. Sak rewangi pati gani pamriye arepe kula akhire aku ora ngarapi siramu priya anasani. Satu lagi boleh. Nggih Mas Adiman, ngaturaken sembah nuwun. Pun kepalir asung panglipur dalu kalenggahan lir gumanti kersanipun warta dalu kalenggahan kathah pandhe bersih budaya ing kepalir asung panglipur kados jadipun para tamu sedheryanipun kalian keluarga ageng abdi dalem andara. Pamunten Mbah Kasun, Pak Mulya, monggo. Nun sewu, pangapunten. Esu kanthi sanget niki wau wah malah keri. Kebak-kebakan kita kalenggahan pangapunten Mas Darmaji. Nuwun berkah itu segi jadipun Mbah Kasun, Pak Mulya. Dalu kalenggahan sinarang keluarga ageng andara pangapunten. Tetep spotnya Mas diaturke. Dipanggaken monggo kemarin dipun Mbah Kasun Mbah Mulya. Mbah Kasun. Oh, dar. Oh, nembe dar. Mas Darmaji nggih dar. Oh, nggih. Oh, nggih. Monggo kan disika ngerapi darah kena sampun pikantuk. Ya siap Mas Agus. Ora sepi. Loh. Kowe masa ora apal aku to, Bobo. Wor-worane puluhan tahun. Nggih. Nuwun sewu, monggo sekesaken dahar. Kula tak bawa kangge Mas Winarko. Kangge Mas Winarko asli. Bapak Sukir nuwun sewu. Ngidam sari. Iki lho. Lah aku tak lugu ae. Kok ben sopan. Oh iya. Sesek rokok tak buat. Yo, tak buat sih. Duh wong ayu. Pepujane ngati. Nuwun sewu Mas, suarane rada elek. Kaya ngene rasane wong nandang asmara. Nuwun sewu Mas Winarko. Apa to wakku dewe Pas nggih ngeten niku tempo yang sebenar-benarnya. Duh Gusti Kang Maha Agung welas sono mring wak mami. Mas Winarko nuwun sewu. Besok kapan katekan jejer lan wong ayu umpama nagoda tanpa prau sat-sat
Den Popotri Idam Syariat Moro piye kok penak diaturi kok. Itulah tidak wuyung kreasi seorang seniman. Mas Winarko nun sewu. Loh, nek Pak Agus wonge seni asli. Yuk, wuyung. Larane lara ora kaya wong kang wuyung. Mangan ra doyan ora jeneng dolan ning omah bingung omong kudu awarna wonten ati jogo semua ayo Sapora tanyo sawangan iki awakku sing kurung napa mundo laganono konco nandang blonto Mas Sugir nenek kula tiyange senti wae adodo asumo ora krasa apa pancen tega mbok balung janur paring sabda konkonan nguyung yo Anggara hey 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 hey
siap dan elok swantenipun Padahal pas. wis terorne jek penak. Lho, nah aku sih wonge nasional. Iya, pancen seorang seniman ku yo kudu ngono. Adodok asomo ora krasa apa pancen teko yakin kok dalem sanur areng usada kontunan kuyo matur suwun maniko. Mas Agus ngaturaken terima kasih sembah nuwun pun kepareng diaken swasana dalu kalenggahan sinarang keluarga Ageng Andara. Niki kepareng marasanipun kinjenipun para tamu kula suwun pangestunipun kuwarasan pandhawa wisana wonten panjenenganipun pangasun Pak Kasun Mulyo Wibowo pangapunten mangga kepareng estu kula suwun pangestunipun derek berkahi terus wonten sinarang keluarga Ageng Andara ugi berkah audio wonten bagian dalu kalenggahan. Pak Darbo, ya spotnya kagem Mbah Kasun Mulyo Wibowo diaturke. Kula nuwun Mbah Kasun pamon nyuwun prawan sejenipun Mbah Kasun Mulyo Wibowo dalu kalenggahan. Sinarang keluarga sak rombongan Andara musik. Maka pangasun Mbah Mulyo Wibowo. Buat derek Mbah Kasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para tamu sedherekipun sugeng dalu. Inggih menika nderek tamu bagya anggenipun Bapak Hadi Sukir, anggenipun Hamiwa putranipun mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Inggih menika wakil kemawon nggih menika wakil Mas Wahyu lagunipun Kandas. Siap. Derek. Nggih. Oke ngaturaken sembah nuwun Mbah Kasun tali asih pun katur dedek perwakilan nggih. Mangga. Ya satu kembali dampingi kalih Mas Wahyu mangga. Di Sinta. Ceki. Tiada mendalam cinta dan kerinduan.
tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku. Takkan aku mengingkari janjimu. Sebagian bendera lagi sebuah cerita ditinggallah berdua, itu kenyataan. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, tak aku mengingkari janjimu. Sekian lama ku cari dirimu kaki, dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri ini. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi. Kekasih yang paling ku cintai kini terluka hati. Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan, akan terlalu dalam luka yang ku rasakan. Sekian lama ku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri ini. Dan betapa ku sesali yang tak terjadi. Kekasih yang paling ku cintai kini terluka hati. Melarang kita untuk saling mencinta. Gala-gala. Kantos mboten, Pak. Kantos mboten. Yo ya wis. Manut Darmaji wae. Es payep. Pun mboten lali, Mas.
madu kasih setelah lama kau tinggal pergi. Oh tiada terkira itu segala-galanya. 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 Sudah ku menanti madu kasih setelah lama kau tinggal pergi. Oh tiada terkira itu segala-galanya. Oh tiada terkira itu segala-galanya. Oh tiada terkira itu segala-galanya. Oh tiada terkira itu segala-galanya.
Oke, Bang Walu ngaturaken terima kasih sepanuhun birang wakil saking Mbah Nasum pun kebareng daerah Sumalibur. Pak Jaya. Nggih. Iki sinambung saking Jadipur Pak Jaya mangke Mas Darwaji ugi Pak Mul berarti juga kebareng diaturkan mangke dari Sumalibur Gus Jaya dipun portamu nggih. Oh Mas Darwaji. Oke. Pangapunten Mas Darwaji. Pun nyemanggaken. Nggih, kersanipun derek kaya mulih mangga. Estu. Buat kasrat datang mriki mangke kemarin dek kula suwun panjenenganipun ngundang suasana. Mas Darmaji napa Pak Jaya? Ah, Pak Jaya. Sepat. Iya, Mas Darbol arep mam kita. Suara Anda. Semoga dipanggilkan Pak Jaya. Suatu Sumalibur diperbolehkan untuk bergeser. Kalian semuanya. Kaset bundet iki jane. Derek mangayu bagyo kagem Bapak Sugir. Cih Pak Jaya. Wongso. Nah, Iki kaset bundet rada suwe iki manise Mbah Bur. manis. Iya. Sing joget Mas Agus. Iya. Nah, diaturi kok. Dereke Mas Agus tetep. Nah. Derek Pak Jaya niki pun di Anis napa di Wulan. Sing Dik Wulan. Sing nganggur. Wah, sing nganggur. Ya Dik Wulan. Nyuwun dituntune manis. Jane wayah Sinoman iki. Wonten Mas Angga, Mas Andreas. Engko Bos Wandi ya kecas-kecis tok. Mas Agus. Nah, tak pergi. Tak pergi Pak Jaya.
Nggih, ngaturaken sembah nuwun Mbak Jaya, pun kepala daerah Sepang Libur manis sinarengan keluarga geng Andara. Pangapunten niki wonten dawuh saking Mbah Haji. Wah, yang terhormat Mas Narno. Niki dipun suwun derek ke Sepang Libur monggo. Nah. Pripun? Oh ngoten. Wah. Terus wakil. Nggih, pangapunten niki Mas Narno kebareng wakil sinarengan buat Mas Tenggo dan juga Mbak Mila sama Mas Lalu, Mas Narno dan Mbak Lina Jakarta. Oke, terima kasih ini atas permintaan dari yang terhormat Mas Narno. Sinarengan satu kembali dihadirkan. Maka kebareng mejanipun pembedaan kula Pak Kaur Pak Sangga jika untuk berkenan untuk menyumbangkan suara tersendiri. Siap. Satu permintaan versi dangdut. Ya, berapa satu permintaan dari yang terhormat Mas Narno, spesial buat Mas Teguh dan juga Mbak Mila. Barang ada dihadirkan dan juga dari Mas dan Mbak Lina Jakarta bunyi. Sayang
satu permintaan dari teman Monton dijadikan bareng Anda silakan spesial buat Monton di depan Mbak Monton. Iki pamondotan saking sedulur anak Masku. Kenanglah dirimu. Iya.